lembu ambil. Buk menawi kapenggalih ingkang putra Brajanata Cumantaka kumawani sowan nalika nandalem lenggah mirunggan istri pun kebak tondo pitakin marah kula. Kula tingali Rama Prabu Lembu Amilukur namung lenggah kendel boten kersa paring pangandikan. Monggo to kula aturi paring dawuh menawi wonten perkawis ingkang kedah kula tindakaken. Wonten perkawis ingkang boten damel renaning penggalih dalem Rama Prabu. Wonten keparing pun paring pangandikan. Putraku Brajanata. Lagi kula bener aturira. Angel nggonku bakal kumecap paring pangandikan nang dawuh marang sira Brajanata. Merga ana bab lan perkara kang bubel ana sajroning penggalih ingsun. Rama Prabu, panjenengan pinangka sungsung agunging praja Jenggala Manik. Menawi wonten perkawis ingkang kedah kadhawaken dumateng para nayaka sumangga to. Menapa wonten nayaka ingkang lepat wonten ngaso dalem? Menapa wonten nayaka ingkang boten nindakaken dawuh timbalan dalem? Monggo kula aturi paring dawuh supados kula saged tumindak menapa ingkang kados panjenengan kersakaken Sang Prabu. Brajanata. Lagi kula pakaryan sakabing purnaikaning kraja wis padha tumata. Ora ana perkara babagan kawibawan ing kraton Jenggala Manik. Nanging siji kang dadekake sengkeling penggalih ingsun ya mergo mentare kadangira Panji Inukartapati ya Panji Asmarabang. Mongko saben-saben kadangira Panji Asmarabangun kuwi mentar saka ing kraton Jenggala Manik mesti ana dahulu lan ana bab kang gawe ora tentrem kabeh para kawula ing Jenggala Manik. Apa ya mergo nalika semana anggone ingsun milih dina ndhawuhake kadangira Panji Asmarabangun lawan Galuh Candra Kirana kuwi kurang pas lan kurang bener. Nganti tiba dina taliwangke sawising kadang dhawuh kawan Sekar Taji ana-ana wae lelakon ing kraton Jenggala Manik. Apa sira ora matik-matik ngupadi menyang ngendi papan dununge kadangira Asmarabangun kawan Sekar Taji. Punten dalem sing menawi sedhiing penggalih dalem wonten gendeng cenengipun kalian mentaripun Yayi Asmarabangun lan Diajeng Galuh Candra Kirana. Estunipun kula lan para kadang panji ugi sawetawis para nayaka sampun budidaya ngupadi wonten pundi papan dunungipun Yayi Panji Asmarabangun lan Diajeng Sekar Taji. Ewa semanten tadah deduka dalem dumugi titi wanci menika mila dereng wonten palapuran ingkang nelakaken manggihaken lacak agengipun saged manggihaken lenggahipun Yayi Panji Asmarabangun. Ya merga aturira iku gawe pepes otot bayuku kaya-kaya nglokro
anggone ingsun ngasta bang-bang pengayoman ana kraton Jenggala maneh. Mongko kenggak golo-golo besok lintiring dewa keprabon ing kraton Jenggala maneh ya mung kadhangira Pandyasmara bangun. Yen nganti Pandyasmara bangun ora bisa ditemokake kondur ana ing kraton Jenggala maneh. Kepiye lelakon ing kraton Jenggala maneh? Duh. Sang Prabu Lembu Amyukur sesembahanipun para kawula ing Jenggala maneh. Kula mangertos sepinten gempaling penggalih dalem menggaliaken mentaripun Yayi Panji lan Diajeng Sekataji. Ewa semanten. Menawi nandalem lajeng nansah kanyut wonten ing penggalih ingkang sedih. Menapa mboten mesakaken para nayaka, para kawula ingkang rinten lan dalu tansah nyadong sih wilasa dalem, sih katresnan dalem, anggen panjenengan dalem pinangka songsong ngayomi para nayaka lan kawula ing Jenggala maneh Sang Prabu. Kula tasih sagah. Kula lan para kadang panji tasih sagah. Ngupadi ngantos saged pinanggihipun Yayi Panji Asmara Bangun lan Diajeng Sekataji. Panji Brajanata. Nalika raning kadang ing cinaket lan ngerti kahananing kapangeranan ya mung sira. Apa kira-kira kowe ngerti? Apa sabab musababe kok nganti Asmara Bangun lunga saking kraton Jenggala maneh? Apa kira-kira jenggaring kadang Asmara Bangun kuwi bebarengan lawan Galuh Candra Kirana? Punten dalem sewu. Rening kados pundi kemawon Dimas Asmara Bangun menika sampun mangun bali sumah bebrayan kalian Diajeng Sekartaji. Menawi perkawis ingkang gayut keluarga bloko kemawon kula mboten mangertos. Kula mboten mangertos. Kula ingkang suwun. Dimas Panji pamecut. Kula Kang Mas. Ana apa? Sowan mesut dalem ro. Ngaturi priksa lan katiwasan. Wonten ing sakjawining kraton Jenggala maneh wonten pangamukipun Prabu Brahma Brakumara, Kang Mas. Prabu Klana Brakumara. Nggih, piyambakipun ngame-ngame kanggo Galuh Candra Kirana. Satemah dados tanding yuda nanging nyuwun pangapunten, Kang Mas. Para prajurit sami kasoraning yuda. Romo Brajanata kepi perkawis katentremaning praja Jenggala maneh tanggel jawab kula rening wonten palapuran Klana Brakumara barang amuk pramilur wonten keparing dalem sampun ngantos damel risak wewengkoning kraton Jenggala maneh kula ingkang badhe metokaken Prabu Klana Brakumara aja nganti kedlarung tumendake Klana Klana Brakumara. Saiki masa borong ngirita para kadang panji rampung ana bab perkara iki. Lilah dalem kula suwun pareng kula nyuwun pamit ya. Dan pengestu ayo dumadi. Ha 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 ha.
Panji Brajanata putra Jenggala Manik. Brajanata apa? Pak Jaluk Diajeng Galuh Candra Kirana minangka garwa Prameswari ing keraton ing Pudak Wayu. Bro Kumur, wiwit nalika semana bakal dawuhe Yayi Panji Asmara bangun, kowe tansah golek perkara, kowe tansah bebidung bebrayane kadang kunung di Mas Panji Asmara bangun. Aku tresno marang Galuh Candra Kirana. Mulu kanthi dalan apa wae mesti bakal tak tempuh sing baku aku cocok pelakon mboyong Galuh Candra Kirana minungko garwa aku. Eh Brajana, senajan kowe bisa ngalahake prajurit Jenggala Manik nanging ketanggur kowe mungsuh Brajana. Ayo kowe kelakon kegayuanmu ning nek wis tuge gulune Brajana. Surak mrata jaya mrata. Kang atus-atus. Iya. Imbang-imbang semrata padha awandi. Sumbarmu manwa. Jenggala Manik aja nganti untuk parang muka kang bakal tumempuk dari Brajo Jenggala Manik. Matur marang Rama yen aku dina iki budhal ora pati-pati kondur ning Jenggala Manik yen durung klakon dari aku kondur Yayi Panji Asmara bangun. Dere anu tindak sewang-sewang di mas Lario Basuki. Terima kasih.
kaya ngene iki. Aku duwe simbok ning kok. Karo tunggal-tunggalku aku saja dipedhake. Nandangi dewe nek kaya ngene iki apa yo iso resik. Duh dewa, kuat nandang urip kang kaya mangkene. Kambat cekono wae ya. Aku terima mati. Dan aku kuwi satu wujudku manuk neng aku kekasih dewa. Oh, terus kowe kok dadi nyedaki karo aku no? Kudune sing takon aku, kowe ning pinggir kali kok nangis mongko ijen tanpa rawang. Aku ra yo kepengin merak to yo. Iya. Iki benak nang sewiwi iku iki. Kusik iki nek ora kleru bangotong tampo ya. Malah wis tepung. Lah kuwi. Ha apa udu aku mung ndumuk sewiwi iki kaya nek kok kaya ngono kuwi. Ha apa udu? Kudune rak ditakoni sik sapa jenengmu ngono. Oh, ya sapa jenengmu? Mas Kaset. Bener. Ya. Jeneng aku Bang Tontong. Oh, kok Bang Tontong? Eh? Kok Bang Tong-tong? Bang Tong-tong. Bang Tong-tong. Nah. Ya bener toh, tandaku mau. Ini lho, no. Wes sapa, Nduk? Ini. Aku kleting kuning. Oh, kleting kuning. Iki lho, no, anggonku nangis wae kuwi mergo aku kuwi karo simbokku dikon ngresiki iki. Apa wujuding bokor? Bokor manuk, mongko ireng-ireng kaya ngene. Ireng. Nek durung resik aku durung entuk bali. Kuwi diseneni wong tuamu ngono. Aku tansah diseneni. Terus kepiye nggonku arep ngresiki iki, Cuk? Iki kena cucuk kuwe terus ilang kok. Aja kaya ngono ngendi ana iki lho wong ireng-ireng kaya ngene tak cucuk kok terus ilang ya ora to. Aku ya kesel aku tak ndodok. Kowe ya iso ndadak, no. Kuwi wujuding bokor. Iki bokor. Lehmu nangisi mergo kuwi, kowe ra iso ngresiki. Ku ra iso. Lah mentok nengke wae kok. Lah ya wis tak ulap-ulapi ngene, wis tak kosok-kosoki, wis tak celap-celup banyu. Coba digepek nganggo gesek, ilang apa ora? Iki mau ya wis tak gepek nganggo gesek, tak kosok-kosoki ngene iki lho, no. Wis to. Uwes ping gelap bali nyatane sih butuh kaya ngono kuwi terus kok. Oh. Nek mengkuwi. Aku bisa nulungi.
aku bisa nulungi supaya bokor kuwi mau ilang sekore reget. Isan nulungi ki supaya ilang regete ireng-ireng iki. Tenane no. Ning kowe bantu aku. Aku bantu kepiye? Tanganmu kuwi. Heeh. Kene tak templeke cucukku, engko ora cepeleh mung netel yo. Oh, kene iki ngene iki. Yo. Yo. Tak jaluke kekuatan saka dulu. Waduh, angel banget iki lho, No. Gesike kuwi lho, cukup kuwi lho. Iki. Gampang ora? Oh, iki lho. Waduh. Gampang banget. Kok ya ora kuat mau-mau ta, No? Nanti keringetmu ngono kuwi. Hah? Apa? Keringet. Keringet nggon apa, wong aku? Kuwi lho. Iki lho ya. Oh, kuwi lho to. Lho kok iki teng dilewer tekan ngendi-endi? Saking susahku, saking sedihku. Ngombe banyu aku kulino, aku kepengin ngombe kuwi lho, mau kuwi. Endi ono lho kok diombe lho. Waduh. Piye? Wah. Dadi kaya ora. Waduh nek kaya ngene iki aku ora bakal diseneni karo Simbok. Ngono. Matur nuwun banget ya Bango, Tong-tong. Ming matur nuwun tok. Lah. Aku banjur kon kepiye? Lek gurih. Kuwi ana syaratte. Nek kowe ora nuruti syaratte, kuwi tak balekke reget neh ning bokor kuwi. Aja Tono, aku mengko ndak disenani karo Simbokku. Nek pancen kowe. Ya nek pancen kowe njaluk lho. Apa? Njaluk. Tegese iki njaluk. Bakal tak turuti. Itu kon apa ngono ya? Tenane. Nek aku duwe dhuwit ya tak tukokke. Nek ora duwe dhuwit ya tak goleke dhisik. Syarat-syaratane. Syarat-syaratane apa? Aku ladenono. Kok ladeni iki diladeni sing kepiye? Aku ki ladenono. Jabang bayi ladeni sing kepiye? Jabang bayi semene tenan ya. Senajan aku ki titan apa dewa wujud satu nanging aku ki sifat jalu. Kon ladeni kaya uang ngono apa kepiye wong lanang karo wadon ngono? Iki kaya dene jalmu menungso lumrah. Aduh. Piye? Ngendi ana manuk kok kon ladeni jalmu menungso iki kepiye? Belum ya. Ora cedak-cedak ngene iki to, No. Iya to. Mengko dhisik. Alah, njur kepiye lah kok arep ngono iki. Nek ora iki mengko dibalekke meneh regetane. Piye? Sagup ora aku ya wis kene tak jalukne baline. Mengko dhisik. Dhisik ya wis ngene No. Ngene. Mbok kuwi disalahke siki ora nek ilang. Ning ora tak jupuk. Ora. Tenang. Yo nang kene wae ben ketok. Aku tak kandha karo kowe. Piye? Nek pancen kuwi sing tak jaluk. Gelem ya? Ya wis aku gelem. Nanging atiku ki isih sedih banget No. Kok sedih kepiye to? Ora apa kuwi bakor wis rampung wis resik pulih kaya wingi-wingi kok wis sik liyane bakor kuwi mau resik ning simbokku kuwi kepengin olah-olah kepengin ngrasake swiwine bangku tong-tong ki kaya ngopo ngono njerlah ku arep golek nang ngendi wis swiwi aku lek mabur piye ya aku mingkondo kaya ngono kuwi kok No. Yo iki pancen kuwi tenan kuwi ora goro. Ya aku lilo legowo. Sepiriku sesisih. Tugelen. Iki entuk engko diolah karo. Ikhlas lahir batin ora apa-apa. Oh. Patong kuwi belgelem ngadeni aku. Iya wis aku. Tak lepane dicuci iki. Dhisik, mengko ta ya. Iki entuk diolah. Oleh. Diklek sithik. Nah. Aduh. Ora lara ta? Mung risi ta? Ya iki ning tunggalku ki akeh simbok ki anake ora mung siji eno nek mung sewiwi siji mengko mung dadi rebutan ngono karmu ya sak ora onane iki sewiwi loro ngono lho No. Aku ki wujud kae iki Bathara wujud satu bangun contong kok ilange
Sepipine aku kok jenengi apa? Ya, jare kon ladeni, asih do kon ladeni ora. Ya wis nyo. Tenang. Tenang. Oh iya. Kene rada rene to. Ya. Nyedak kene. Nyedak kuwi dicedak ya ora gelem e. Ya belum. Aduh. Maklet ngene iki. Iki mung lek balon iki tak padu ora tak nganggo cemane. Nah. Pak dadi trondol, Pak. Lorong, ning tambah bagus kok ora apa-apa trondol lah kae. Ning rak wong ladeni aku ya. Iya, tak ladeni, Manuk. Nano Nino. Eh, kok dhisik, No? Iki sing jenengane simbokku kuwi. Kejaba kepengin olah lawan swiwine, nanging uga kepengin ngrasake gulune Bang Otong. Kowe ngarah pati ku aduh. Dadi manuk kuwi mau. Oh, sing dadi manuk tong-tong. Bang tong-tong sing wetok brondol iki wulune. Aku mau dadi manuk wis ora duwe suwiwi. Brondol malah arep tok pateni. Lha wong sing jenengane manuk kok ya rek-reke pengen diladeni barang ngono lho, Mbah. Kuwi mung kanggo nodi jeneng kita. Leting kuning. Ulun ngerti sapa sejatine jeneng kita, laki lelaku. Lan ulun tedak ana ing papan iki ngono. Mbah. Sampeyan iki saka ngendi? Yo. Ulun iki dewa. Dewa. Saka kayangan Surabaya, Surabaya. Kayangan. Kayangan iku nggih napa to, Mbah? Kayangan iku papane para dewa kodho. Oh. Sampeyan iku le ngetke dhuwur terus mboten ngetke kula etek dhuwur enten apa, Mbah? Lho, sing jenenge Bathara Narada iki ya kene. Ngeti dhuwur tak aku ngerti gedi-gedi. Oh. Mulane kok sing disawang dhuwur mawon. Ditaing Bathara sing ning Macapada kuwi ora kudu ulun pandeng. Mbah, iki dites sapa, Mbah? Nah. Apa? Kok ana dhuwit ki dites sapa? Kuwi dagelan sing. Bola bali kono. Bathara-tara tau dititi dhuwit kok dugro. Ah, ora bisa, ora bisa. Ah, aku ora kaya Narada liyane. Ya wes nak. Ah, sik, ana dhuwit tenan apa ora? Maju meneh Titi, maju meneh Titi. Ah, jeneng kita ora ngapusi karo dewa. Tambah ora ngapusi ku lho rada maju Titi. Ya. Maju meneh Titi. Ah, ulun wis gawa sepian. Tak delok iki ora ana dhuwit. Ngapusi jeneng kita. Wes ngilo dhewe wae aku. Lah kene kok ya sampean ngelengetke mung dhuwur, terus omong-omongan kok ya sing disawang mung dhuwur. Lah wis ciri wancine Bathara Narada iki kene iki. Iki geti dhuwur nang aku ngerti sapa sira. Heh. Ragil kuning, ragil kuning. Ora gil kuning to. Aku ngerti lah. Jeneng kita kuwi sedulure ragil gunting. Senengane gawe-gawe lho mbok tambah-tambahi dhewe. Lan saiki. Jeneng kita dadi kleteng gunting. Ngono. Kula niki dewa. Ngerti
Ulo niki dewa aja tok apa aja tok bantah ya. Oh, nggih. Okay. Dewa kuwi ora tau luput. Nek ngono dewa ki ora tau luput. Tak. Ora butuh apa-apa. Dewa kuwi daharane mau menyang karo kembang. Ora kaya titahe jalma kaya jeneng kita. Hei. Jeneng kita isih nelaku kaya ngene. Saiki karep mau kepiye? Aku wis ora kuat, Mbah. Ora kuat kuwi gendong apa? Gendong kahanan iki. Yah. Mergo aku ya duwe simbok ning ya tansah mung disia-sia dibedak-bedakake karo tunggal-tunggalku. Aku ora oleh apa-apa ora entuk. Aku dhewe rak ya dadi bingung to, Mbah. Kuwi ora apa-apa kletekku ning. Kok ora apa-apa kepiye? Sing susah. Jenenge wong kuwi disia-sia dhisik, mengko mesti bakal tinemu mulya. Ana pepatah sing ngomongke ngene. Jeneng kita lah orang ngerti. Ulo niki Bathara Narada sing caket karo Bathara Guru. Terus? Nah, mulu aku ngerti. Sing jenenge pepatah berakit-rakit ke hulu. Berenang-renang kemudian. Bersakit-sakit dahulu, senang-senang kemudian. Paham? Tegese apa kowe, Mbah? Tegese. Yo lah yo wis tak omongke to. Kowe lara dhisik mengko kowe senengmu keri kodho. Oh, kaya ngono. Ya aku kuat nglakoni to, Mbah. Oh, kudu kuat to lakone kudu kaya ngono. Ning aku kaya wis ora kuat, aku kaya ning kepengin. Aku terima mati bae, Mbah. Loh, aja mati, terus ora tutuk lakone nek kowe mati. Kalekno kali kono kuwi ya ora apa-apa, aku terima. Kowe tak paringi srana jeneng kita tak paringi srana gelem apa ora? Srana apa, Mbak? Srana kuwi alat ngono. Alat. Kuwi kanggo apa, Mbak? Iki saka kadewatan sing jenenge kuwi Sada Lanang. Sada Lanang. Terus kuwi kok kanggone nggo apa? Lho, dono katiasane iki werna-werna tok tamake Gunung Jugruk. Segara asas. Jalo apa wae, kowe bakal kelakon. Terus carane kepiye lek ku nembung? Lah ya ngono kuwi. Lek nembung ngene. Dikateke ya? Iya. Sato lanang dicekel-cek. Terus diwatek. Wateke. Sado lanang. Aku njaluk gawemu. Wong kae lumpuh, ngono kuwi ya lumpuh. Oh, ngono kuwi. Paham? Saupama ora tak apa ora tak kandhake nanging mung tak batin ngono. Ya ora apa-apa. Wis sadene kuwi ya wis manut karo aku ngono. Iki wis nyawiji karo sira. Oh. Nggih, matur nuwun, Mbah. Riki, aku selaket ju. Gendang ditabani ki Sada Lanang ulun bakal makayaga. Oh, matur nuwun. Iki metu iki. Iki lho ten mriki. Nek ndi kok? Ten mriki. Ayo ngerti nek lak gaya dhisik. Stapanono iki ya klete kuning. Matur nuwun, Mbah. Tajam pangi sak lakumu klete kuning. Bagya mulya tinemu rayu. Apa kang sira jangka ya jumbuh kang ginayo lulus widadani setya tira tak jambange wah kaya MC aku matur nuwun Mbak makayangan ulun yo ulun iki wis ngerti nyatane yo nabrak-nabrak ngono Pak ayo the name.
kowe kesel. Ngapusi. Lha piye to? Ra kesel ora mandang gawe ming perintah. Lha sing jeneng dadi wong tuwa ki ya ngono kuwi, Ce. Kudune dadi wong tuwa ki ra ya ngepenakke anak. Anak kon linggo kuburan, mbokne mandang gawe. Lha iki anak kon nyambut gawe werna-werna. Mula sing mbok ki awet enom ya yuyu. Lha wong bendina sing mbok ki dandane wing luwi anake. Ra kowe kabeh ki kudu do seneng to. Si mbok isih gelem dandan. Jur kowe ngepenakke si mbok ora kon nyambut gawe. Kowe sing temandang apa wae. Tak ya kudu ngono kuwi kuwi dipanenak. Kudune merehatinke anak lho mbok sampean ki. Anake wis do gedhe kabeh, wis prawan kabeh. Kasep ya. Ha, ora meng kasep jan wis. Aku ki ya wis gedhe ya, Mbak. Yo yo yo. Wis gedhe aku yo yo. Wis gedhe kene ra kowe cilik dhewe. Kowe ra rung dibucur apa-apa. Mbak, aku yo pengen. Wis cilik kok pengen. Men mbayune sikek. Sing gedhe wis rong payu. Kleteng wungu, kleteng abang, kleteng ijo. Kowe iki bocah ayu-ayu banget. Ning dadapan kene iki ora ana lho sing ngungkuli ayumu. Dene nyatane, Mbok. Saben-saben arep do seneng aku apa dene kleteng abang, nyatane malah si Mbok dhewe sing glenak-glenik. Yo ra sida. Sik ta. Nek si Mbok glenak-glenik iki karepku ki ya aku ki ngrembug ben bocah sing seneng karo kowe iki terus temelung atine yo ngrembug ning wong tuwa. Jur kowe-kowe iki ya do ndek bojo kabeh karepku ki ya ngono lho. Kowe iki sing do kebangetan kowe-kowe kuwi, Ce. Eh, Mbok. Apa? Tak takon sithik. Iya, oke ya kena kok takonno sithik. Iki kok anake wedok kabeh. Bapak iki jane isih urip kok mati. Lha iya kok ini kecili aku ora tau weruh. Ora temen. Kepiye to jane, Mbok? Ajane bapakmu ki ora ana ki wiwit kowe cilik-cilik kuwi mulane lek pemrihatinke kowe kuwi wiwit kowe bayi-bayi sing tuwa dhewe iki mula kowe ngrasake nyambut gawe merkoso ki mergo momong adi-adimu kowe melu golek tangan simbok to golek tangan simbok apa anjenengan mulane prihatin kok kalunge gelange kok gede-gede niki Mbak Yu kok ora nganggo ora tinggal wingi ditukokke kok iki Oh, ini ditukoknya karo simbok ya? Mulanya men do prihatin liane belah, simbok malah kalung lebih gede, kurang kowe kepengen toh? Kowe kepengen ga simbok toh? Nek wong kepengen ku ya prihatin rekoso nyambut gawe sing mempeng, golek duit sing okeh ga sesok tinggo tuku ono ki lho, mbok simbok ini kile ngadari anak kuwi aku ki nek menganggu-anggu ki orang kepengen mbok nah terus? Ya jane ki aku rak ya wis kasep toh, aku wis kon prihatin jarine mene ana sing seneng karo aku. Nah iya. Aku wis prihatin poso. Sedina lek madang ping 5. Lah, eh. Hah? Lek ping 5 ta Mbak Yuki? Lek prihatin ke awak. Ah mulane ngantek awake cilik karek daging karo. Prihatin ki ya poso, ora tak ngantek binu-binu kan. Ya ya poso ya, Mbak. Heeh. Aku sak suwene ora madang to lek poso. Lah iya, Bu. Lek aku ya poso Senin Kemis lho, Bu. Terus? Tenang. Nyatane kecayahane ora ngono. Nek Senin? Nek Senin ya Senin. Nek Kemis? Ngemis. Pasane ngono lho. Nek Senin ya Senin, nek Kemis yo. Poso Kemis kuwi ning nyatane ora ngono. Priya sing do naksir aku seneng aku. Tresno aku. Nek sing jeneng wong poso kuwi ya Senin Kemis yo liya-liyane. Kuwi kanthi tulus sing ati, ora nek jare poso. Ya apa iki? Wis ana pangan ora, Mbok? Nah, aku kisah ngintir-ngintir petengku ngono. Iki tanggung kok nek wis wayahe buka. Nah, sing jeneng wong poso kuwi saka lahir batin, poso ku ora mergo ngapet ngelih. Neng yo atimu ki yo tak nengke. Wong aku poso mutih bareng kok yo yen wis tak lakoni kok mutih. Heeh. Apa poto pangan sing rupa putih? Ha iya. Ya nyilekke awak barang yo yo ben oleh jodho yo. Iya, wong aku khususan-khususan beras kuwi tak ombe kok. Ora yo leri kae. Mergo putih ta le poso mutih dadi apa-apa anger werna putih dipangan. Kuwi lho. Sing ra mudeng iki ning kono kuwi. Sapa sing arep seneng karo kowe nek kaya ngono kuwi? Carane piye mbok upama iki? Kayane sing mbok ki rak yo wis pono babakan wong awake dhewe wingi rak bulan to ning desa kuwi mbok
tonggo desa kuwi lho, Mbok. Ning Pasiraban kuwi lho. Oh, desa Pasiraban. Kaya kluyuran tekan kono ki ya golek apa kuwi? Heh. Ana tengah iki, Mbok. Ana apa? Krungu ngono lho, Mbok. Krungu apa? Lah wong, lah ya nek kowe mubeng-mubeng ning dene iki krungu apa? Sing mbok ngerti. Ning desa kono iki ana wong bagus tinggal. Alah alah. Bagusnya ngulang-ngulangan tenan, Mbok. Lho, kok tenan jarene iki wong nganti kelipat bagus iki. Kulite putih. Pokoke aku ya seneng banget. Heh. Kowe iki ngerti, Pong? Ya ngerti ta, Mbak Yu aku. Duma, Mbak Yu, Mbak Yu sing arep apa ngomong krungu kabare ku lho, Mbok. Lah ya karena wonge jarene bagus ngono, Mbok. Bukan wong Gayi udah kepengen dadi bojone lho, Mbok. Mbok saiki aku diperhatenke supaya carane piye menak dadi bojone pria bagus kuwi. Alah si Mbak ora mikir kok. Weleh mu bingung. Si Mbok ki dadi rondo 10 tahun ra ndek bojo. Apa ya putrane ajengan? Apa sih Mbok ki aneh lho iki? Tembunge si Mbok ki aneh. Heeh. Mas Mbok ora kepengin ndek bojo karepmu ning anake iki lho. Lah wong mosok ya kan turun to, Mbok? Ya ora. Ora turun ning karepku ki ngene lho ya. Kowe iki bocah wedok ayu-ayu, aku ki rino wengi. Nek dong ora ngantuk kae, ya ora turu. Piye to? Ngantuke aku ora tak turokke karepku ngono ki lho. Saking lek kumrehaten kae kowe kuwi. Aku ki ya ora madang nek ora ngleh. Nah iya. Kuwi men, ayo kowe ket mbiyen, Mbok, Mbok. Padha wae. Padha wae nek bengi ki peteng nek awan padang ngono ta, Mbok? Wah, sing Mbok kena ngono kuwi. Lah ya kuwi lakune wong tuwa ki prihatine ki rak ya ngono kuwi. Saiki ngene, Mbok, sing baku kepiye carane sing Mbok lembuti daya supaya aku bisa kelakon dadi bojone sik kuwi mau sapa jenenge anu kuwi apa? Andi. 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 Aku ndek lumut. Lah sambate ra apa-apa dadi bojone wong siji, ndek bojo telu ra apa-apa, Mbok. Kelakon-kelakon ki ya ngene lho ya, apa ya iya pamane mengko ki tenan, mergo kowe ki ya ayu-ayu njur. Engko ki kelakon iso ditampa dadi bojone nek kabeh kowe ki udah disenengi kabeh kowe ora lara atimu. Lah nek mesak sedulur ra apa-apa ya kleting atur ya. Dewangi usaha ta. Muti daya. Muti daya. Ya, Mbak ya. Ija. Sing baku aku kelakon dadi bojone ande-ande lumut raketan sak diprehatin kon kempo. Pak ya seneng. Ah iya ta, Mbak. Pak ya seneng ndek bojo. Ha ya pengen banget aku ki. Wis. Ora sing tuwa, ora sing enam sing cilik wis kaya ngono. Kurang sak andel ora andel lumut lima ora. Dadi prawan kasep ya ora apa-apa. Nek ora dadi bojone andel lumut kok. Aku rong kasep ning aku wis pengin. Eh. Pokoke koyo koyo gak tau to. Mas aku cek to. Dadi wong wedok ki aja njur ngono kuwi kok njur. Nek polahmu kaya ngono kan andel lumut aku pencet piye, Ro? Iki malah kaya simbok ya. Sekarang janake simbok. Kayak ora ngajar ora ngajar lho. Iki cilik dhewe lho. Mulai kok ngluwi awake dhewe. Mbak. Lah ya, he. Simbok aku tu. Iya. Aku andel. Piye. Mulai wong pinter. Hah? Goleke wong pinter, kira-kira kowe ngerti? Ku sapa? Moko tak turune. Dari Pak Murjono kae saiki nang. Halo, Mbak. Wes kondang tekan ngendi-endi. Bisa ngerti. Bisa nggawe apa-apa iso. Seneng apa kelakon, Mbak? Iki leh mung ngidone kaya kene ngene gurune Pak Murjono ki mengko nek ngantek Murjono dhewe kepencet kok kowe ya. Mbak, ayo. Lha wis. Kowe iki ya titik aneh ora ndek adek-adek. Sik. Ndek bojone durung kok kepengen arep loro iki. Lah ning ngendi, Mbak? Lah nek Pak Murjono niku Pak Murjono kowe ngerti apa wonge? Lah iki kan ta? Lah, lah wis merana dhewe lah ya. Kowe ku nek aku cilikne ya didik kowe iki.
Sak kok kowe ra guyang-guyang lho iki malah kecok griyang arek. Aku lagi nek pengen ngaten iki. Kabar. Wis dilokat di muka yang ngono kuwi. Kowe wis tak njogo tangane Simba ya kaya ngono. Aku kena Simba ki mbiyen ki ngombah mana kok aku nek ra dicedhaki kadang dicedhak. Kowe pengen karo sing jenenge Merjono kuwi kok. Nggih mboten nek nek mboten kelakon kali ade-ade lumut ki mboten apa. Wis ta Merjono kan ade lumut. Ha brip kalih. Saiki kene wis mulai tenan iki anakku penting ngono karo Murjono. Aku karo Andi-andi lumet. Aku ya. Eh, Bu. Andi-andi lumet, Bu. Ya. Anakku si Jeger. Nek duwe penjaluk kok serakno di semaya. Andi-andi lumet. Aku yo kepengin ku lho. Kepengin Andi-andi lumet ku yo, Bu. Nek Pak Yuki yo pengen, aku pengen ra oleh. Nek wong tuwa ki ra apa-apa, kowe nek isih bocah. Ya apa bedane Mbak Yu? Ya ana bedane kok. Apa padane? Iki wae durung ketemu. Mendah apa mengko nek ketemu tenan karo ande-ande lumut ki sing muni jare bagus banget. Heeh. Wong nek kowe do rebutan kaya ngono ki njur ande-ande lumut narep. Seneng karo kowe piye nek wong tamu padha kaya ngono kuwi? Kanggo cara, Mbok. Cara apa? Kanggo apa jenenge? Dicepetke, Mbok. Kanggo mak supaya ande-ande lumut ki nek weruh kleting ijo njur kepencut ngono lho ya. Anak-anak telu kabeh ki pancen wis do seneng tok duwe bojo. Nek pancen wong arep duwe bojo ki apa nek wong ngga-nggai. Sranane ora enteng kudu nganggo laku nganggo srana. Si mbok ku ya mbiyen ki ya sedhithik-sedhithik duwe ngelmu. Ngono mbok. Yo, aku mbiyen iso ndek bojo bapakmu antek anak-anak telu kira mergo ngelmu sing tak duweni kuwi. Aku mbok, mbok. Saiki kowe padha lungguh sing bener, sing apik. Nah. Ngono ki ya, sing bener iki mangkat nang wong karo sing kuasa. Engko kowe ben do diudaneni, ben do klakon nek muar duwe bojo sapa ndandene. Yo, cerane yo. Tak mantra yo, mantra ku tak tokne. Mantap. Iya ya. Nek do menang bae sik, iki ganteng. Yo. Wong solo salah kabeh. Kok iso, Mbok? Sik to, wong apa? Wis mesti kaya tayu. Kalau kuto. Kadal set. Ayo kan dia. Apa? Si Mbok ki ngopo? Aku kadar ngelek, sing siji sing siji mau sing mandek nang kene mah kowe nyambi njak omong piye dadi mantraku ilang ta iki? Malah nenganku iki kelak. Aduh, baleni nek Mbok baleni nek. Baleni nek Mbok wis tak meneng wae. Oh ngono kuwi nganggo menyan to Mbok? Lah ya iki mah aku ra ngrogo menyan ku tak mesti kene iki to. Iyalah, iki jenenge gaman. Iki mau karo ku tak mantrak tak mantraku ki men engko tak kowe do temono ya Mbok. Malah kowe ngejak omong dadi kelek-kelek iki mau wisan. Arek siji kok meneng wae lho ya. Iya. Wong solo salah kabeh. Kala kutho kadal kesit. Mbak, Mbak, Mbak. Didoni ngono kuwi Mbok. Lah ya lek iki mau. Oh, mantra sing tak bungake kowe kabeh men do kelakon iki mau. Ikut calon kelakon, Mbok. Aku tak di bojone aku jane lumut, Mbok. Kon yo, Mbok. Kon, bantu saiki tak saiki. Tak saiki yo, Mbok. Ya. Iki ra tak ada yo, Mbok. Ya. Ya, kelakon yo Mbok Ayu. Ayo Pak yo. Kayo ana kembang kang lakon dadi bojo Pak.
Gusti tadi bapak matine. Aku bali lho. Ngeteng kuning. Ya, sing mau kebak reget ireng-ireng iso dadi resik banget kaya ngono kuwi ta. Ya, ya, ngene iki rak yo wak ngono ora njuruk. Nek reget kaya ngono kae wong tuwa anak prawan-prawan kok njuruk. Bekak kase ora resik ki rak yo. Iki mbakyu-mbakyu do nang ndi, Mbok? Adate. Hah, mbakyu kok ada nang ndi? Lunga dolan. Dolan nang ndi? Wis rasane kok ke mbakyumu. Karo Mbak Yune kok ora entuk nakoke lho Mbok. Aku rak ya kepengin ngerti. Kowe iki adate ngene iki dong lumpuk bebarengan. Kok iki nyenyet rano sapa-sapa. Wong Mbak Yumu ki mau senandangi gawean liyane kamu pamit darene muni aduh seneng-seneng ati ngeneng ke ati. Pamit nang ndi to Mbok? Wes kok ora usah bingung golek Mbak Yumu apa ta nang omah bae ro si Mbok. Keteng abang. Ini kok tenung. Lah iki yo ngapa nek tak goleki ngono kuwi? Kan kok ora entuk. Ya seneng yo, nek mulih layang meneh yo mulih dhewe ora usah digoleki. Saiki kowe nandang gawean liyane. Ku kirung leren lho, Mbok. Seko kali kuwi lagi wae teko ngono kok wis kok nandang gawean meneh. Karang ning kene iki kowe tak kan nyambut gawe, Ci. Kowe mangan ki nek tenandang gawe. Jerar ngapa? Sapa sing arep makani kowe? Ora, Mbok. Mbok simboke lho kok wae jane Mbak Yu ki do nang ndi to? Kajake iki sawangane si Mbok ki beda e. Pelatane iki beda ora kaya adate ngono lho, Mbok. Kaya tak kandake kaya ngene iki. Pamane kowe tak kandani iki jerar ngapa to, Yan? Ya aku mung kepengin ngerti. Wong ya aku ki tunggale, sak omah kok dadi ora dikeki ngerti dhewe. Nek es kepengen ngerti, nek upamane ngerti ndur arep ngopo nek kaya kowe kuwi. Ya bakune aku mung kepengen ngerti wae kok. Tenan, kepengen ngerti. Heeh. Mbak Yu, Mbak Yumu, leteng kumu, leteng abang, leteng ijo. Heeh. Kuwi dhuwur nang desa Pasirapan. Desa Pasirapan. Lah, ana perlu apa, Mbak? Jare nang kono ki ana wong bagus. Ado ngunggah-unggahi. Oh, aku ya wis tau krungu kuwi. Krungu kuwi, Mbok. Oh. Jeneng perawan-perawan kene akeh sing padha rono arep padha ngunggah-unggahi ngono kok. Nek ngono Mbak Yu wis padha mangkat rono, Mbok. Lah iya, mau pamit ngono ya. Iya. Nek ngono Mbok, aku tak melu, Mbok. Aku ya kepengin ngunggah-unggahi. Lah entone kuwi. Lah. Lah Mbak Yu keteng ijo keteng ungu abang oleh kok aku dadi ora oleh mergane opo iki nang ngisi Mbak. Ngene Mbak Yumu upamane kok njero duwe bojo sing jeneng sapa? Andi-andi lumut. Nah, ora ya, mengko sing ngrewangi ngopo-ngopo tenang apa-apa. Ya sapa sarene nang ngisi Mbak? Ya sapa ngerti Mbok menawa aku kuwi kok entuk kabejan andi-andi lumut kuwi ya gelem karo aku ngono lho. Kabejan. Ya sak ora-orane upamane aku dipek wong bagus, wong Hah, wis kok ora sangaya ora. Ngono krak ya si Mbok melu kepenak to. Kepenak. Kowe kang kepenak ke si Mbok. Lah ning kene iki keng kerkasake si Mbok e. Aku kedungene gur jatah mangan wong papat dadi 5 e. Wong ya aku ya gelem temandang gawe kok, Mbok. Paribasan gawean sembarang barang sik nandangi ya aku. Lah kabeh ora sik nandangi kok ya anak-anakku ya dong ewangi kae sik kleting ungu. Abang ijo kabeh do temandang. Ora wae nyatane ya mung do mungkang-mungkang kabeh sik nandangi aku kok. Aku kuwi ora kok wegah nandangi gawean kuwi ora, Mbok. Ning mbok ya aku tak melu nusul Mbak Yu ku mau aku tak melu munggah-unggahi. Mbok menawa aku engko entuk kabejan ngono lho Mbok. Ora-orane nek aku kuwi engko terus lali karo si Mbok utawa aku lali karo gaweanku ngono lho Mbok. Aku tetep arep temandang gawe. Tenang, Mbok. Kowe kepengin tenang arep nunggah-unggahi? Iya, Mbok. Mbak Yumu mau kile dandan ayu-ayu banget. Kepok ayu-ayu banget. Si
dandani sapa? Lho, sapa meneh arek Simbok? Ya aku kok didandani Simbok, ben yo ketok ayu ngono lho, Mbok. Ra ketok setitik, ra ketok sedhela aku yo kepengin banget weruh karo sing jenengane Andi-andi Lemut. Ngono lho. Lah pamane kepengko wis keri njur wis ora ditampa. Ra gelo. Yo ora apa-apa, Mbok. Ning sak ora-orane aku rak wis tekan kono. Sak ora-orane aku ya wis tau weruh kaya ngopo to andi-andi lumut kuwi ngono lho, Mbok. Nek kowe pancen kepengin tenang. Ya wis aku dandrane aku dadi wong tuwa. Bancin dhe banci lakah. Tenang kuwi, Mbok. Aku entuk nusul Mbak Yu, Mbak Yu ku. Entuk. Ning, gandeng Mbak Yu, Mbak Yumu mau kabeh kita dandani ben ayu. Senajan ya wis ayu ben luweh ayu. Saiki kowe ya tak dandani dhisik. Lha kok didandani sik? Lha sak durunge ke budal tekan pasir lapang, ayo dandan sik yo. Ya, aku dandan kepiye, Mbok? Lha ya dandan ben ayu. Oh iya wis aku manut. Ayo dandan sing ayu. Iya, Mbok. Menggah. Ayo wis tuwa.
Kipas dulu wes kok napas es. Ngancing. Mergo wes ngancing Gus. Are piye-piye kok wes menggeh-menggeh. Angel. Ayo diterima wae ya wes. Dalakan wes dadi yuyu tuwa. Ni nek karep ya isih ana. Ning yuyu tuwa ae isih duwe karep. Karep isih urip. Wah. Wes. Jer. Aku urip nek pengawan kene golek pangan angel. Jur aku ki tekan sok kapan lek urip kaya ngene kuwi teh pengawan. Eh ya wis. Ditampa muga-muga Bathara kuwi paring pitedah aku oleh pangan supaya ne iso urip ning bengawan kene. Napas kok wis engkos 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 kaya ngene. Piye iki Kang kok kaya ngene wis ora ya di kuat-kuatke lelakon kaya ngene kudu ditampa. Njur piye aku? Nyadong sing pangeran iso wae aku kuwi dinae ganjaran. Ganjaran kuwi tenan to aku kuwi ora iso ngopo-ngopo ning watak yuyu kuwi ya dinae apa to apa sing iso gawe legone yuyu. Ora ngono. Ya. Kok kaya ana wong duara-araan rene. Lek nang kene wae aku. Ora sah dipikir wis cetha kok kae. Cetha ora iso. Jero ora iso.
Bisa ngelanyi orang kowe. Aku iso. Jajal, coba. Ngelawani. Drone kaya ngono kok. Lho coba piye? Nek aku nek aku jane ya tekan. Aku kepengin sik yo. Drone. Kok jajal yo kowe yo. Jajal. Aduh, iki kerti apa? Apa? Aduh iki. Apa apa? Aduh iki apa? Aduh keceglok iki. Aku ra wani nulungi. Jajal kowe gendhing ngeteng apa? Jajal. Kono kuwi rada jero ning iki mong kok ana sendul-sendul. Ini orang ada demet atau apa-apa orang aku ayu kok gak ada Bojoyo ku yo rambuté ngene iki. Oke ngene iki. Ha kowe nek wis cedhak karo Yuyu sing rambuté oke ngene iki dur tuman. Kuwi ana sapite kuwi yo Yuyu. Tuan krep to. Yuyu. Tuan krep. Apa tuan krep piye? Wong cepong bob. Tembungmu aneh anak ku lho. Dene kuwi. Ah. Iki piye kuwi? Yuyu. Yuyu. Yuyu kok gede banget. Langsung Yuyu kangkang ki ya aku kuwi Yuyu sing gede. Yuyu tak joget barang. Hah? Yuyu. Ah pinter kok ya Yuyune. Oh Yuyu. Yuyu. Dirwangi menggah-menggah ya. Yuyu kangkang. Jenenge Yuyu kangkang. Yuyu kangkang. Walah, tegese wong ampuh. Ana kuwi apa? Yuyu sing ampuh kuwi. Oh nale ampuh ora. Ora wis rampung. Biasa-biasa. Yuyu sapetmu gede banget lho. Hah? Sapetmu gede banget. Lah iki gak sape sing ketok, sing ora ketok saya meneh. Ah, Yuyu. Heh? Tak jaluk gawemu yo aku njaluk tulung karo kowe. Kowe rak Yuyu apikan to? Rapati. Jaluk tulung piye? Apa kok jaluk to? Jaluk karepmu ki arep piye? Jaluk tulung sing kon kepiye aku rak kudu ngerti. Ngene Yuyu. Iki aku wis karo tunggalku iki rak arep ning tangga desa kuwi lho. Oh, anu. Desa Sirapan. Heeh. Nang Sirapan arep ngopo? Arep unggah-unggahi andhane lumut. Ane dalane aku kudu metu kene. Ya. Lah mulane mulo kuwi. Mulo saka kuwi aku arep njaluk tulung. Ya tulung disabrangke tekan kono kae pinggir kali sing kono. Aku iki kok nyabrangke kowe-kowe kabeh. Iya, ya yo. Sak sedulurku iki ro aku sabrangno tekan kono kae. Aku kuwi. Lah iya. Aku sing nomor 1. Kowe iki keri. Aku. Kowe iki dilek diweki ngalah to, keri. Tak pengen e. Malah jian. Ora bocah kowe mbok lek meteng banget rumah satu.
Ketika tilik dewe kok merteng banget kok. Terjauh rupanya melek dewe deh kayak. Bocah mongko iki lahiran ketiga ya ngene iki. Iki ra sing tuwa dhewe aku. Oh. Aku ya sing dhisik dhewe tekan pinggir kali kae. Mula aku njaluk tulung Sabrangno. Kowe sing tuwa dhewe. Piye? Kowe arep njaluk apa? Sepatu? Wah, ora ana nek yuyu kok sepatunan. Apa kuwi? Ana sepatu apa? Klambi. Klambi nang banyu terus yo suwe-suwe kaya meprel. Engko tak goleke iwak cilik-cilik, engko tak men nggo pakan kowe. Oh, pakanku. Panganan apa tak goleke? Pakanku kuwi kudu iwak ya, Ndek. Apa? Liyane kudu iwak. Nek yuyu ki pakane apa to? Sing daging-daging. Hah? Sing daging. Ayo sing bangsa sing cetol empuk kuwi. Cetol ki empuk. Cetol. Cilik-cilik ning empuk tak goleke sik opo engko. Cetol go apa? Me cetol ora sing wetenge jemblung ngono. Ha iya. Ah, ya ora ora berdadi ning wetenge jemblung ampuh. Ane ra akeh engko, wis baku kowe parek. Sing baku kan njaluk apa wae mengko tak wenehi ning aku Sabrangno. Oh, aku sagro. Sagro nyabrangke ning aku ya njaluk upah. Njaluk dupai. Opa. Iya. Ayo opo sing tak karepke? Opae kuwi ora usah angel-angel kok sing kok kabeh iki do duwe. Aku nggo ngopae iki aku kok kabeh do duwe. Nek ngono malah aneh ya yo. Aku gelang iki gelang. Ya tak keke. Lah dur go apa nek gelang kuwi? Iki lho. Kalung lho. Kalung mamah. Lah apa aku sak liyane iki kan duwe. Opae. Opae kuwi apem sing mbok yo gak wani apem apem tak sikoke koyo wis ado iki apem niki gawe mbokmu lah apem apa apem mbok sing cetho to aku ki lak yo ora ngerti to nek kowe ra Aku sik lenuk-lenuk kae to. Lah iya, iya. Lah iya. Kudu sing lek gawe dhewe mbokmu. Lah, kowe lane apem ki ada capune simbah. Oh, kudu di kudu le tuku ngono. Oh, iya. Ya tak tuku le tuku. Ora, le gowo dhewe. Waduh, ora gowo aku. Hah? Ora gowo. Ah, gowo e. Ora gowo. Ngapunten. Tenan ora gowo apem. Mbok liyane wae. Opae. Am. Kurang cetha to? Am. Mbe. Wong aku wis gendah krungu kok. Kowe yo kowe sik ra apa-apa. Cetha ora. Akare karemu gelem ora ra gelem yo wis laku tak. Sik. Aja sulam sike, engko sike. Anak kowe dora kuwi mangku tak ambil. Aja. Yo. Aja ora sak kowe cetha. Sido apa ora? Aku ngenteni lemu. Sik ya ya ngene iki. Upama diganti dhuwit ora iso. Iso. TKT ming ambung kok. Ambung. Ming ambung to? Lah iso. Ora apa-apa. Lah memang. Ming sak sing ngokan ngono kok. Piye ya? Kok dienggo abot. Ning titik wae. Ayo. Ya ora arep ngono kuwi mate ngono sing. Ya apa iso kok ya ora kene. Monggo men cecik lah apa gunane? Apa-apa ora kelong kok. Ora kelong yo wetan. Ayo. Yo sago wis. Yo ben ra apa-apa tekate wong ora weruh kowe kok. Ya men kowe dhisik. Ayo sing tuwa dhisik. Ya wis kowe sing kenteng ampek kowe. Dek-dekan aku. Tak
Noto nak pasus iki lha kok rada menggeh-menggeh. Ayo sepiye ta? Kok nak ora bener iki lho. Terus aku mongko kudu tak benerke dhek sepisan iki aku. Lah emane mate ya bocah mlenu-mlenu kaya ngono iki ora ana. Aku temu pang endi? Hah? Temu pang endi? Ya nang buriku iki nyekeli brutuku iki lho. Kene iki. Lah nyekeli kene wae ado sing liya-liya. Legocean saya kenceng lho kleteng abang. Apa yuk panganannya ini ngapa yuk? Waduh. Tekan aku. Untuk teuyu wangi kok. Waduh. Ambu nih. Iya. Son saprangke. Sabet kok liangile ora jamak-jamak ki. Sing kira-kira ki tok disabet ki nggon napa ae. Aduh. Pisan wae ndane menggemengke ya. Eh kana-kana-kana nyabrang kana wae. Sis-sis iki. Eh, iki dicolke ora biasa. Eh, iki ki sono. Iki nang gane daratan. Kulit dan kencengnya orang damai mengerti takkan mencol ke kok angelnya orang damai-damai ke bol nyekeli sing bon liya kene iki sih ayo kenceng ya gue kari ya sing hati-hati yuk neng iya kene-kene gede-gede iya iya aduh jeruk ha? jeruk aku rata kumi lala aku nolongin bon kebien ya orang menjur kecemplung tani lep ujengan luar lho yuk iya Eh, bukan lanjut lagi. Iki yang nanggri saya ini tau. Eh, kucingan ni kan ini tau. Iya. Eh, sonca prangke. Tapi ngati kemringet aku leh. Arep nyengok. Iki gak iki lah. Sajake bocah blak. Aku alon-alon to, aku secilik. Alon-alon aku nak karo bocah alon-alon kok. Iya, tenang to. Aku iso ngomong nak karo bocah iki. Ya ra? Iya. Wes to, wes to. Ayo gawe yo. Saiki to. Ayo saiki kapan meneh to? Aku sing lambung iki aku nget nyabrange Mbak. Lah aku wis ditinggal karo Bayu-bayuku lho. Ayo, kidet. Yo. Ngono apa ngono? Yo marep dono wong arep temumpang ning dhuwure lak yo saka mburi kene to. Lah kok temumpang manuk ora apa-apa. Yo. Yo tuman. Yo. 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 Yo yo marep dono. Aku tak seduwe nek ngundang. Macem dono, bayu-bayu cepet-cepet. Aku iki yo kok srebat. Mas dijapet iki piye lah jalah. Tutup nang aku nyawang kowe iki kan aku ki lung tutup deh. Jalah, kediri sih tenan iki. Lah.
Ikile 100 200 kene aku koneng banyu kok ya ambune jalah. Beda. Yuyu ki amis kok ya ambune. Marane aku wis kulino mambu amis njur takon tunggale. Mantep dono kok ndak tubruk. Ora ora tubruk aku. Yo. Kali kok metutu? Lah apa? Kali yang metutu ya bangsane watu apa? Njur padake apa metutu? Iso ngomong to iki? Tembungan kok metutu? Oh. Lah, iki iso ngomong? Hmm? Iki sapa? Ha iso ngomong aku, yuyu to aku. Oh iya. Wujude wae yuyu kono kok. Oh iya iya. Ora wis yuyu banget iki. Yuyu sapa? Ha yuyu kangkang sing gedhe ngene kuwi. Oh, ambune mau wae ambune saiki kuwi kaya tetek telek-telek ning nang mambu telek mambu letong. Eh. Ora enak. Kowe omong apa? Hm? Kowe omong apa? Ha ya omong ngene iki nek mambu tenang pokoke ora oleh. Sing mambu ki sapa? Ambo ora ngerti wong mau ki. Wong ki do liwat kene ki wangi kok. Bareng kowe. Sing do liwat kene. Ha ya wong ayu-ayu mau do liwat kene. Nabrang dono. Do nyabrang rono. Heeh. Oh nek ngono iki mau ana sing do liwat kene wong ayu-ayu. Ana. Oh. Ana sing wong telu ta, ana sing ungu, ana sing ijo, ana sing abang. Ya, iya bener. Kuwi mau Mbak Yuku. Padha liwat kono, padha nyabrang nang kono. Banjur le nyabrang kepiye? Yu. Piye? Mau kuwi do nyabrang njaluk tulung aku. Oh njaluk tulung kok. Ha iya. Terus tak sabrangke. Tak sabrangke. Oh. Do ngopahi kabeh. Oh ngono. Ya wis aku ya kepengin kaya Mbak Yuku kuwi aku kepengin liwat kali kene. Ya liwat yo sakarmu aku. Kakarmu akar ambles iki wae. Yo. Mengko dhisik to. Wong karo Mbak Yuku mau nulungi kok dadi karo aku. Lah nek kamu nulungi Mbak Yumu kuwi ra ambune wangi. Enak kaya kowe iki ndur kepi aku arep malah yuyupe mambu kaya ngadat. Pites sira. Mbawar pites sira sing dipites nggon apa nek yuyu kuwi. Nek tetulung ki nek ngono mergo duwe pamrih. Hah? Wong tetulung ki mergo duwe pamrih. Lah ya aku. Mergo sing ditulungi wonge apik-apik. Nek sing wonge ala ora gelem ditulung, ngono, ora gelem nulungi. Gunane apa to nulungi wong elek? Oh, dadi kaya ngono kuwi to. Amoh nek kon nulungi wae sing sakarmu. Eh, betobat. Ngopo? Mbok dijak omong-omongan ki madhep rene dhisik ora nyingkur-nyingkur kaya ngono. Ora betah ambune aku kene adu arep karo kowe iki. Gaya banget yuyu kowe iki. Lah yo mumpung isih kaya ngene iki gaya ki nek yo perlu to ora ngono kuwi. Hah? Ning jaluk itu lho kok le semangkean sajak kaya gelem ora-ora. Amoh, upama to aku nulungi kowe ndur arep to opahe apa? Opahe kowe yo abune ora sejuk. Mino yo kowe karo aku mino yo. Mino kowe karo aku. Ngendi ana ambu kok sejuk? Tegese ambune iki seger wangi.
sejuk kuwi. Wis sing baku kowe gelem nulungi aku ora nyabrang. Ma aku ora enak. Iki wis dadi kekarepanmu nek kowe ora gelem nulungi aku? Ngopo? Njur arep ngopo kowe wong wedok? Nek panjen kowe ora gelem nulungi aku, tanpa nono iki pusakaku. Sodo lanang. Njur ngopo? Iya. Waduh, apa? Jenengmu sapa? Nduk, jenengmu sapa? Kok dadi? Wis kasep. Hei. Jenengmu sapa? Kudune mau. Heh? Kok mbasan saiki wis minger kok. Kok kowe duwe pusaka ampuh terus banyu sabet kok pesat aku dan nyenak yuyu ada rana banyune ini nyerut kepi ya jenengku kleteng kuning kleteng kuning? Neng banyune ini cekak komplite komplite piye ya kleteng kuning ya apa doa itu saya ini banyune ini balik no aku kui yuyu ini urep urep tanpa banyu orang iso urep kui mergoto mindak ketulung kok pilih sek nek sing jenengane niat ketulung kuwi ya sapa wae ditulungi sapa sing butuhake kula sampun tobat wis tenang nggih janji ora baleni meneh mboten tenang kuwi tak ugemi lho kandhamu kuwi wis kena dipercaya aku iki kono banyuku balekno meneh. Kowe wong sing penting, aku njaluk ngapura. Nek aku njaluk ngapura, Dik. Lanang iki tak sabetke meneh. Dik. Loh, banyu kupule. Yo, aku tak rendang neng sisih wetan mbok menawa ana pangan meneh. Wah. Singkong golek kayu kene ya Pak. Kalau mengi bagus andi-andi lumut ya kadang wong senenge ya meng nang pasinaon ora gelem lunga-lunga. Ning wong wis gedhe lho kok karepku ki ngewang-ewang apa kepiye ora arep ora kok ya meneng omah sinau. Sampean wong loro nek pancen ora ikhlas tenjeron dodo urip bareng kalih kula ya rasah ngetutke kula nek le ikhlas niku ikhlas to den ning mbok iya wong ya nek sinau ngoten niku kala mangsane iki kula wong loro ki ya diwarai ben duwe kabisan ngoten lho tak kandhani nggih sing jeneng sinau niku rasah dadak ngenteni kepepet. Dina-dina lumrah kaya ngeten iki dinggo sinau karben ngolah rasane. Ora kok njur
sak wanci-wanci bakal ana parigawe lagi sinau. Niku jenenge telat. Telat to? Telat. Wae dhewe iki telat. Ngerti apa kowe karepe telat iki? Le sinau kuwi lho. Jadine kaya sampean kuwi mestine iso sinau wiwit duk nalika taksih timur nalika isih cilik. Nek tembung telat nggon umur jane ya mboten. Wong sing jeneng sinau niku ora winates pira umure, kapan wae sauger nalare iki isih mursid, isih iso dienggo golek tambah ngelmu. Mboten, Gus. Nek sik disinau jenengan niku sinau napa niku? Sampeyan ki ya ora sok nggatekake. Nek kula kala-kala ngidungake tembang sing isine pitutul luhur. Dadi kanggo kegembengane urip. Karben awake dhewe niku sesuk uripe ora kejlomprong ing luput. Se dinggo cekelan, dinggo kegembengan. Lah nek kula wong loro kudu nggatekke. Jur sing rampungke mlathoki kayu semono kae kan sinten. Monggo Mbak Yu nika ya butuh kayu kanggo masak. Kanggo gegenen sih, Gus. Kanggo gegenen. Lah nek upama sampean wong loro ki garap kegalan sapa ya nek awake dhewe melu sinau. Napa kok anggap kula niku ora teyeng napa nek gegarapan. Wong kula niku ya wong tani kaya sampean, ora beda karo sampean wong loro. Dadi piwulang niku onten werna-werna. Napa mawon, Gus? Piwulang sanguning urip karben uripe mulya ana. Piwulang urip kanggo supaya uripe kajen keringan, tegese karben kajen ya kudu awake dhewe ngajeni marang liyan. Carane sinau milih guru ben awake dhewe niku ora keblinger, ben awake dhewe niku ora kejlomprong perkara sing mboten bener. Tuladane niki. Pripun? Dirungokke iki. Niki pitutur karben yen awake dhewe milih guru niku sing bener. Lamun sira anggap guru kaki yen kowe lamun sira anggap guru kaki yen kowe meguru kaki kaki podo karo dole podo karo ngir. Oh, oke okay, oke. Okay. Amilio. Amilio. Sujan mahutomo. Engkang luhur martabate. Kula sing bingung le goleki. Lho. Wong dhuwur martabate niku iso didelok, iso ditulat, iso disawang tumindake. Guru prayogane ora mung bisa kojak, ora mung bisa kondo, nanging bisa ditulat saliring reh samukawis sing ditindakake. Ngoten. Bisa nyantani, ngoten ora kabeh. Cacah pitutur luhur niku. Apa dene kang ngelmi ingkang prayogi ingkang weruh sagung ngelmi sing prayogi sing apik dene janmu tomo yaku engkang
nggih pun cetok nggih. Suci setya ing upaya iku pantes sira tuhanana kaki widodo kang pi nangyo angel kang eden bagusé wae dhewe iki sak liyane wekik pinter ning suarane yo apik yo yo. Ini ya kuwi carane golek wong sing bisa dadekke guru kaya sing dikarepne dan bagus iki nek mung kaya awake dhewe iki kangelan. Angel. Wis. Riki iki. Mbok yo wis sanggon sinau. Kok mong ngono saben dina iso ora ngerti wayah. Banjur anggonmu arepe jaga marang jiwa ragamu tampiane kowe iki mung kepengin ngangsu ta terus yen ora mbok imbangi nganggo kowe iki mangan nganggo kowe iki medhun gek jur kepiye mongko kae simbok wis masak kelangenmu pecel terong sambal terasi kula kepengin urip kula tumata ing wekasane entuk. Kula kepengin urip kula ora keblasuk. Kula kepengin golek sangu sing akeh. Karben urip kula niku tonjo, karben urip kula tumata ing wekasane. Mongko kewajiban ngudi ilmu niku bebasan. Wiwit saka kuncung nganti gelung, wiwit rumangkang nganti cerapang. Kaya dene ngendikane para pinter. Ya pancen bener. Wong golek sangune urip ilmu sejati iki ora ana watesi. Ning mbok yo kae lho. Jarudeh kelawan prasanta kuwi kurangane kepiye? Anggone momong kuwi, anggone tansah nyandeng utawa ngelekke marang kuwi mbok. Kono mudun sedilo wae. Nggih to, Gus. Nganggo dahar muncuk. Kon kepiye to, Yuwung? Ya nek durung dadi karepe iki kok nganti tak terke lho, lempere. Sing kanggo mangan iki ya ora gelem. Tak ya ora kuro nek mangan kok. Mangan. Anjir kepiye nek kono kurang-kurang surah. Monggo. Yo. Kleteng abang. Kula kleteng ijo. Kleteng ijo. Kula kleteng kuning. Mboten. Kersane ajo. Enteng nyuwun sewu. Niki dusun Sirapan. Pasirapan. Pasirapan. Leres. Leres. Takoni kang wong saka ngendi? Lajeng jenengan piyagi pundi? Kula namung saking dusun Dadapan. Dadapan nggih tangga desa nek keletan bengawan iku wau njur ajeng perlu napa sampean ten mriki wis di ben sing nyuwun pirsa oh non sewu sisan lho kula nuwun biyung kula nuwun cah
cekak gue dalem kok yuk nanti kalau non saya bu ini buat rapi macem gengge kan di keparen kan gak iya oh gak non saya bu non saya wajeng yang preso niku dusun Pasirapan gak yuk iya bener dalemi pun enten sing jenenge Andre Andre lu iya pi anakku oh jenenge anak apa kelaresan yo kula niki ya saking dusun Dadapan kula niki sak sedulur kula Kleteng Ijo wong aku dengung bingung kula Kleteng Abang kula Kleteng Ungu oh dadi abang ijo ungu njur kowe teko ning omahku kene iki dhek kekarepan apa jenenge Unggah-unggahi kula nggih nggih ajeng unggah-unggahi. Kepiye? Putrane ande-ande lumut. Kula nggih nggih. Nggih. Napa iki ning desamu kono wis ora payu to, Nduk? Kowe nduk kanthas sedo seneng kula ning kula niku nek ora putrane lumutan sing bagus dhewe ande-ande lumut mboten. Ayo kudune iki wong wadon kuwi ditakokke wong lanang ora wong wadon arep unggahi. Aduh, ning kula niku sing ngajeng lamar kula niku wong pitu. Iku ya wong kabeh. Ah nggih nek kula tampik kan saya kula. Alah ya wes ya wes kok. Kowe ning kono meneng tak tarekke anakku dhisik. Nggih. Mengko nek ditampa ya bejamu, nek ora ditampa ya aja gelo atimu ya Nduk. Nggih ireng lipeh ya. Tunggu sing ngarep kowe nggih kula. Ora perlu rebut jenggan sing ngerti kok sapa sing ditampa ya kuwi bejam. Nggih nggih nggih. Nggih kula sesani ya. Mbak Ayu dhisik. Kula sugih. Kula kula riyen nggih ya. Oh sing tuwa dhisik. Nggih. Maju ngene. Oh nggih maju yo. Sik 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 barang tuwa. Pripun? Ya ning kono dirungokke kewangsulane anakku kaya ngopo. Nggih. Kebangetan kok kowe iki, Cang. Niki dadi kok ana sing gedhe pangaku ra. Oh, nggih, ampun.
rande bojo bagus ya ora apa-apa. Lah ngono nesu. Nesu mutung. Ayo nah, kepiye wong yo, andane lumut ki anake ngapusi kok. Ya yo mbok bacote arep. Nggih, genah niku. Kira-kira maju. Ku mbok kena ora wani krungu anggone wangsulan. Lah kula pupuran kebar subuh wau. Mulakno kok meblok-meblok. Ayu, yes. Ayu kan. Dadi bojoku kuwi aja sing sabar. Ora nyil-nyilan kaya ngono kuwi. Kowe. Kok ndak anakku gila. Nggih. Bojone ande-ande lumutan ya ora apa-apa. Tak baleni sing ngamar aku iki. Ya wis kono ning ora usah nganggo. Ya wong itu nek kagak. Njur kaya bebek. Ya bebek. Kene nok mbok menawa kowe ora kaya dulur-dulurmu kae. Sing bae kae meneng ya ta. Iki jane mure ya ngesrut pira ning karo wong lanang kok ya rada. Ketok iki ya umur lho. Ha iya. Kakangan dhewe. Wis ora usah dijak omongan. Dirungokke bae. Wis kroso dekne. Sajake seneng adus kali kok kali. Eh, boten apa? Kondo ya, Mbok.
Kepiye le? Marang uga marang wanita sik pun ngunggah-unggahi kula. Desa ndadapan tekan ngriki niku keletan Bengawan Suwilgongga sing ora saben wong bisa nyabrang. Yen nganti ana wanodya sing bisa tekan kene mongko kanthi wantah. Jeneng ora lumrah. Iki mesti wis ana apa-apane. Mongko sing jaga kaliwus kaloka lan kuntap ing kono ana jejer yuyu kangkang sing asring malah kepara gawe rusak ing para wanita sing bakal nyabrang kali Suwilgongga. Lah kula wau ki omeng dilit ta yo. Piye? Omong dilit. Ayo dilit wong lakoni kok kepiye kowe iki? Sedilit karo suwe. Padha wae le rugi. Ra isin ngono kuwi. Nah, terus prep. Ayo kowe aja gelo atimu. Wong yo anakku ki ngerti kabeh apa sing kok tindake. Malah gak ngerti lho. Ayo ning tindakku nek kok. Aku suprek. Ayo wis dolan meneh. Ayo maneh mandor aja. Kono mbok kok kukep wae. Wong ayu-ayu kok yo gaweane adus nang kaleng. Bareng gremeti yuyu. Ya to. Bareng gremeti yuyu ra ra gelem. Ya bagus e ora kerso piye. Ampun. Lajeng dateng iki. Kowe iki gubak telek apa piye sikilmu iki? Ambune kok malah saya. Iki ki bareng ketekan wong iki kok. Kowe apa gekan? Prasanta. Aku ki bar adus ning sendang mau. Lah. Iki lho. Alak-alak lan nuwun Mbak Ronda. Sampeyan sinten kok? Lah sumbere teko kono kok kula. Lho. Kula kleting kuning. Saking dadapan. Ambune cah. Ana ngambune iku lho. Mbak Ronda. Wong ayu-ayu kok mambu. Pamiso sik. Di. Pamiso sik nak. Nek sampean adus riye? Ngono, aku jangan karo-karo lho. Prasanta. Iya. Kono kon wis sik kono ning kono ana ana ngajak. Kon rene. Kon rene. Yen wonten tamu mbok diajeni. Lah ning ambune kaya ngene lho, lepeh dibok. Ajeng pripun mawon sing jeneng tamu iku? Wajib diajeni duwe hak sing duwe omah niku ngajeni marang tamune. Aduh, kaya ngono le. Di tenan gak. Sakniki dicekake dikaroke. Ayo nak. Kagungan kersa menapa arep duwe perlu napa digenahke. Tak takonane le. Kula nggih Mbak Ronda. Nek sampean ning ngendika karo mites irung enten niku ora cetha dimidanget. Ora krungu. Arek ya aku kudu pokok jeneh. Kowe sapa? Alah, ra nuruti anakku wegah aku mambune tentengan kaya ngene. Kowe sapa, Nduk? Lha kapan sanjang kalih niki sing ireng-ireng niki? Sapa ki mau? Kleting kuning. Kula kleting kuning. Kleting kuning saking dadakan. Jor kowe mrene iki arep ngopo? Nggih, kepengin munggah-unggahi ade. Alah, sing ayu-ayu ditampik kok ki ambune. Sing ayu-ayu bali kletung kok. Ambune kaya ngene arep ngunggah-unggahi. Kok wis tak wangsuli ora bakal ditampa kono bali wae nduk, aku nak senep petengku mambu kowe. Nggih nyuwun tulung, Mbok Ronda. Ra ketang sedilit. Mbok kula niku dilamarke, ditembungke. Wis cethone anakku mesti ra gelem napa. Sing ajeng lakoni diunggah-unggahi niku simbok napa sinten? Ha ya kowe. Lah mestinipun rak ya kula niku ditari dhisik. Oh ya wis. Lho, ojo ra anakku sing nyuwun raketen sedilit. Kebari ngoten tidak tidak ambumu. Ora ana. Iya, nggih, Mbak Ronda kula ten riki. Nggih, pon. Pon. Wes, nggih. Lah wes sik mule. Nggih. Nggih dereng sida ta kula ditembungke mbok ditakokke dhisik.
aduh. Mateng aku. Simbo lan siwo sugih prasanto. Kula tak kandha biyung sakniki midanget lan gatosaken atur kula. Kepiye? Menawi biyung boten preso, kula ingkang sayektosipun sakmangke badhe kula caosi preso. Bilih kula menika Panji Asmoro bangun lan menika diajeng Galuh Candra Kirana tetimbangan kula. Ora Panji Asmoro bangun kok mboten matur rikala. Piye to, Yu? Ngene iki lak yo kepiye. Kakang lepan nyuwun pangapunten, Den. Nyuwun ngapunten to. Sampean wong loro rasah trenggiling api mati utawa kutho api lamur. Saniki siwa bancak doyok jumeneng. Kula nyuwun pangapunten nggih Gusti Putri. Kula dosa kalih panjenengan. Kula dak siya. Anggih niki yo ngerti lho awake dhewe. Mara saiki racuten to. Ning boten kualah nggih. Ora. Saiki racuten pasuryanmu sing weneh lan padatan. Monggo Kang Mas. Kang Mas Brajanata injih. Orang ira babar pisan sliramu wis bisa sesandingan karo garwamu diajeng Candra Kirana. Mila sawetawis ingkang rayi nemahi lelampahan amung tujuanipun samangke sampun saged pinanggih lan manunggal malih. Mbok menawa iki dadi pendadaran nggonmu bebrayan supaya bisa tansah atut runtut. Senadyan godho kang maneka warna tumempuk marang sliramu ya. Namung sumpu. Rama Prabu Lembu Ami luhur tansah sedih penggalih. Mung mergo mentarmu saka ing praja Jenggolaman. Kanthi iki rene pun kakang wis bisa ketemu marang sliramu. Ayo sliramu tak dherekke kundur ning Jenggolaman. Wah. Menika dawah keleresan. Pinuju wancinipun kula sampun saged cecaketan lan sesandingan kalian Kang Rayi pun Dewi Sekartaji. Diajeng. Dados pundi Kang Mas? Prayoga saiki kundur ning Jenggala. Sampeyan uga kula kanthi wonten Jenggala urip bareng wonten Jenggala. Kula sampun sanget, Dora. Kula nelakaken kumpanipun nggih panjenengan tasih paring pangapura kang kula. Siwa bancak doyok, ayo saiki kundur Jenggala. Iya. Kang Mas, monggo. Iya. Ayo, balik.